kuwi ganjos ya. Negara ngetokke duit puluhan triliun rupiah kanggo nanggung rakyat sing kedampak corona ya. Ya lah. Ngono. Iku ning konferensi pers sore mau aku ning channel YouTube. Nah. Sik talale. Sik. Saiki sampean tak takoni, gitu. Jangan tak takoni. Piro sing kedampak corona itu, piro jumlahe rakyat miskin siji, loro piro jumlahe UKM misal warung kopi, bakul cilok, tukang parkir, kernet bis misalnya, utawa liyane iku piro kira-kira jumlahe. Iki loro. Terus kira-kira mengko iku karyawan sing kena PHK mergo perusahaane gak iso mbayar iku piro? Kuwi rakyat miskin anyar lho iku lek. Gitu lek. Nah, terus iku mau kabeh ekonomine iku lumpuh ya mergo corona iku lho. Ngono. Dadi kira-kira duit sing mbok omongne puluhan triliun iku cukup gak nanggung wong-wong iku selama coronane durung mari, belum selesai. Iyo, selama corona belum selesai. Iyo kira-kira cukup apa ora? Duit sakmono iki akeh po titik sajane, belum. Iku sing pertama le. Ya to? Terus iku durung ngomong bantuan salah sasaran ya, durung ngomong kuwi. Terus iki meneh le. Kira-kira duit sing gawe bantu rakyat iku duit teko ngendi le? Ayo le. Ah ya, sampean pikir. Kira-kira duit, kira-kira utang apa dodolan? Gawe anu sederhana wae nek ning omah gak ono duwe gak ono penghasilan yo akhire dodolan barang sing ono kuwi nek ono barange ngule. Ya ya to. Piye jan? Iya ya. Wah. Iki awak dhewek gak iso mengandalkan pemerintah. Iki berarti wis wayahe berlaku rumus yang kaya bantuan miskin, yang lebih bantu yang kekurangan, yang kuat ya bantu yang lemah. Halo. Bagaimana bisa kita teriak-teriak berilah makan yang sedang lapar, sementara yang lapar itu ya kita sendiri.